Mula trim. Halo, Mbah. Halo. Aku guyu terus mau kowe midak telek po, Mbah. Ngene ra rampung-rampung. Aku goyo terus aku, Mbah. Kuwi minak jenggo iki arep ora midak telek ki pincang. Ora midak telek. Jan asline pincang. Nek midak telek gandeng pincang midak telek jijine le mlaku ngene. Loro-lorone ya berarti. Iya, iya. Anu bacange. Oh, singak. Nggih. Leres. Ya, saiki sing panuwunan saka Pangkalan Bun mau. Nggih. Ya. Ya, nyuwun apa, Mak? Nyuwun gelang alit. Ya. Wah, monggo wis sendikani. Diaturake sapa sing arep kepareng nyekar. Ayo Mbak Elisa ya, ya engko ndak diantu-antu ya. Wes. Walu ya judeg nek mungsuh iki wis. Mula trim. Halo, Mbah. Halo. Aku guyu terus mau kowe midak telek po, Mbah. Ngene ra rampung-rampung. Aku goyo terus aku, Mbah. Kuwi minak jenggo iki arep ora midak telek ki pincang. Ora midak telek. Jan asline pincang. Nek midak telek gandeng pincang midak telek jijine le mlaku ngene. Loro-lorone ya berarti. Iya, iya. Nggih. Iki napa, Pak? Gelang alit. Gelang alit Mbak Elisa. Ya, diatur dibawani nganggo. Sambel gelang alit bener. Ya. Ya. Lor lan kidya lalas angker kang kaleviat Gumelyare
Ya, mangga, yuk.
suwun. Ya, tur dasare wektune ya wis meh jam 1 kurang, Mak. Ayo ditutuke sik lakone matur nuwun Mbak Waluya Mbak Suhin. Ya. Sing wis ngancani ya. Teruske dhisik ya, Nak. Ayo mak tak derekke ya, Nggir. Tan samar pamaring sukma. Sinukmaya winayo ing asepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati Datan kawusa mapan wonten telenging Datu Negari Ngamarta. Joget apikmu kaya ngopo wis tetep kalah saing. Karo ndi? Joget apik kaya ngopo sik kalah karo toko cet. Kok iso? Kok toko cet? Toko cet ngarepane joget sedina dek ora meneng. Lah kae mergo isine anu kok ya udara kok ya dienggo iklan kae iku ora joget, Mbak. Iya. Wah. Jogete Gunung Kidul gunung anu toko cet Gunung Kidul karo Jogja wis beda ta? Nek sing Gunung Kidul kepiye? Lah nek sing Jogja ku nek kok anggere entek angine ge kelem. Nek sing Gunung Kidul? Gunung Kidul gandeng ya meng desa ya meng cukup ngene iki ta. Oke iki dasare merek cet sing beda. Ora, sampean kok apal ki wis tau nyambut gawe nang kono dadi kuwi. Lampun wong niki kuli bangunan kok. Nggih. Kula nuwun Mbak Cange. Nggih, monggo Mbak Waluya. Nggih, wah sowan ning daleme Pak Yono atau Pak Tono wah. Nggih. Subya-subya. Suhin sing isin-isinke mentang-mentang wong desa. Kok njut ngisi-ngisi. Ngisi-ngisike piye? Wah piye pepek yo entek, iwak pitik yo entek, lemper entek, roti entek. Lah jare kon ngrahapi. Aku ki mbatene bojoku ki penyanyi dagelan apa jugangan aku kok apa-apa karep aku. Oh, kuwi karo sing wedok kaya iki acarane mantenan lho, Mbak. Aja sok ngunekke sing putri jugangan kok ndak mantene tiru-tiru ora apik. Mboten bojo kula kok ning sing kula anu. Perkara mantenan kula niku njut dadi jengkel sprene kalih bojo kula. Kula niku rak yo meri to Mbak Cange. Kok meri pripun? Lah nggih nek jaman sakniki nek jenenge mantenan niku rak yo apa-apa digawa. Sanggan enten napa-napa. Lah kula niku dipek Waluya niku blas ten kula ora tau gawake apa-apa. Lho, kudune ana asok tukon niku to? Blas niku mboten ngekeki kula apa-apa. Ora lah kowe iki pahitane apa, Mbah Mingan? Gawan bayi. Lah kok gawan bayi? Ora pahitane gawan bayi maksudnya apa? Nyawa. Ra. Lah apa? Sifat ganep mungan. Ya Umume iki ya nek wani rabi iki ya sing sembodo. Lah kurang kepiye? Aku ki wis ngringkes zaman kemajuan. Nek manten iring-iring kono sing mikul kambil. Aku ya mijiran sisan tak parut dadi ringkes ora dadak aku. Umume nek tuntunan iku nggih sapi apa wedhus bojo kula niku mboten nuntun sapi apa wedhus Mbak Cange. Lah nuntun apa? Gak ke kucing.
Rupasane kucing anti kok apik-apik kok. Lah ya nuntun wedhus sapi ki ya ndelok mantene wedok wujude kok ngono kaya kucing kok. Bene ngoten niku napa ya sampean ya ora apik kuwi ora dadi ora iso nggo patuladan. Biyen ketok apa saiki ketok apa? Oh ya ora sah mungkir wong biyen ya wangi ambune apik kae wong saiki. Jarene mung kesengsem leh kula mepe anapa jarik kalih klambi. Lak ming tangga kok niki jane kalih. Oh, ming pek engko to. Nggih. Ming kedanan mergo pemean aku biyen iki. Kok iso pemean kok iso nganti ngedanke? Nah, aku tangga Senin lewat ngono Suhin mepe rok. Waduh roke Suhin. Kowe agi roke ndah rite aku ngono ta. Aku lewat. Selasa lewat meneh iki. Heeh. Mepe celana panjang. Oh. Aku waduh celanane Suhin semono dawane. Ndaipo sing cendrek Ora. Wis ngono ora apa-apa kok dadak ora. Ndah len jahit suwene aku ngono ya. Terus pendak dina meneh. Mepe kacamata andrungan, jaran andrungan iki. Kacamata. Oh, sampean kok telaten-telatene to. Iki ra kaya kacamata jaran andrungan di Pepe. Heeh. Aku mbaten, waduh, semono aku ngono. Kosek aku kok ora paham to kacamata jaran andongan piye to? BH, wah sampean wis Oh. Aku dadak kon blakake gayane wong ya dong ya. Mau nganu to mepe kuwi to. Heeh. Ngatu kepet-kepet kene barang ya. Aku mbaten wah semono aku. Terus Aku lane wis mbah lanjut terus kemis aku lewat rono. Aku kok ora umbah-umbah ya suhin aku. Apa liyane kuwi ora dikumbah apa ya? Aku ya ngono ya. Lah liyane ki apa? Ya Kok jarak. ketok dawa wis tak cuci. aku ngerti karepe sing dikumbah. Jarek kok ora tau dikumbah wong iso. Kok aku ora jarikan ketok dawa ngono kok. Wah ya karemu wong sing ngomong aku kok ngayal kowe iki. Terus sidane Pagine. jenengan nekani Mbak Suhi. Nekane ya nyatake kula. Kok tembung. Kula tembung. Hin kowe gelem dadi bojoku ngono. Nggih purun. Wah dienjap-enjep kowe omahe nang kene le menjam-enjen lambene nganti tekan klatren ngono. Saking Iya biyen nom-nomane ya Mbak Suhi ini ya ketok kemayu kok. wah kemayu tenan. Lho, mbok yo ngrumangsane biyen arep nglamar aku kok rewangi munduk-munduk. Masan saiki wis tuwa sia-sia. Lumrah biyen ya ambune wangi kae. Parfum kuwi nganti nggon rambut tungkane parfum. Saiki bareng dadi bojoku aku mlebu kamar ambune gore mason lenga putih. Kene iki koyok gegere lorek. Aku ki turu karo bojoku kaya ngeloni apotek. Ayo kudu sing anu, kudu sing sabar. Wis padha sepuh iki arep ngopo? Sabar apa? Lah sampeyan duwe anak kok ya telat. Kudune wong dadi manten ki sak ora-orane bar pahargyan terus honeymoon. Ngerti ta artine Oh honeymoon? niku nggih mboten kurang-kurang kula bar dadi manten kula tawak-tawakke lho. Kalau bojoku niku. Honeymoon ki bulan madu. Wis ngerti? Lah kok ora terus jare let sesasi. Bulan madu ten putih kerja nonton banjir. Nah sing gratis nek rewel tak cemplungke sisan. Wih, kaya ngono ki. Ora. Kok ora iso bulan madu ki ngopo? Lah ngopo wong tak takoni Hin, kowe tak pek bojo gelem nggih purun. Dulurmu pira? Wite dadi bokah banget. Dulurmu pira? Anak tunggal. Wah sip, jelas warisane oke. Bareng tak ijabi tunggale 12. Mati ora kowe. Masa manten anyar ki ora digaweke kamar kaya Pak Tono Pak Wiyono kuwi manten anyar gawe kamar. Batih 16 ki turu ning ngomben gedhe ngono. Oh malah guyub rukun. Lho kok sik sampeyan yo nang kono? Heeh. Lah juk piye kuwi? Walah kandhane kok kene iki maratuwa lanang wedok adikku adipe kakangne makne cilik aku turu pinggir kono Suhin ning pinggir kono kae. Lah sampean kira tak kaya kode to. Engko angger kira-kira jam 1 bengi kae aku balangen nganggo krikil. Ngono ta? Apa wong jam 12 aku tangi ngono tak kira do turu kabeh. Bapakmu malah ngelinting udut semuene iki. Wedal kedul. Aku terus batinku ya muni bocah kira ngerti butuh wae ya aku ya ngono. Oh karo maratu kok bocah-bocahke. Mangkel kok. Oh. Wes jam 1 ae
Maratuwa lanang mendembako mbok menawa buak turu. Aku terus inilah waktunya. Aku yo ngono. Aku tangi krik mbok nyinang otak-atik. Aku ya muni ngene iki ya ngono meneh. Aku ya bek turu meneh. Ya aku lak dina krikil suhin. Heeh. Jam 3 kae wis do turu kabeh tak balang suhin mentangi. Kena irunge adine. Sawang iki gurdeng ki ya iki ya. Carane no. Takon brobos longan no. Amben kowe 5 cm kok brobos longan. Ula piye? Amben cara mbiyen ya pancen cendhik ya, Mbak. Lah iya kok kon brobos. Ya ora apa-apa, aku trimo kok. Sak suwene dadi bojomu wis pirang tahun aku Pakne ya? 32 tahun. Ayo ora iso anak-anak, mejen. Wong kowe iki cara lemahe padas tok kuwi. Ah, sing ngomong sapa? Arep diwuri jago ya gur totoli pitik ora. Dasare sampean ki sing garing. Nggon aku rak teles. Ya nek bar iso. Baru iso. Dadak le omong dadak ro mlaku iki ngapa? Lah engko nek mandek ora tekan kene. Ah iya. Nggih, Pak. Iya, ya pokoke kabeh mau iso tinggo tuntunan karo pinangan. Wah, padake wedhus go tuntunan. Contoh lho, contoh. Contoh kok ngene iki ya prengi. Ya, rasan dadak sampean ngepek Mbak Suhin terus gresula Suhin tunggale 12 aja nek niat ya niat. Wong lah ya wong ki tak kon usahake lho. Kaya Pak Wiyono atau Pak Tono ki dodol empek-empek, juragan pepek. Lah bojoku ki empek-empek nganti sprene ora nang sing tuku. Sampean le toto jalma sing pernah. Kepiye mau? Sing cetha to sing cetha. Nek Pak Wiyono ki juragan pempek. Juragan siome, juragan pempek sukses. Sukses laris, gawe pira-pira entek. Lah kowe ki empek-empek utuh ora nang sing Kok sampean ya ora ngrahapi? jeleh wis ora. Lah kok jelek. Oh ya bumbune ya apik lho Pakne. Monggo ya le masak ya enak Lah nggih. Kurang piye coba? Kurang piye kok ya. Wah, saking aku ki jane ya setia karo Suhin. Oh, Men ketok tresna ngono. Nggih. Manten anyar ki dijanganke bayem karo kacang karo dele karo wong desa to. Heeh. Wah, asing aku ya muni enak Mas. Enak karo cengir. Terus neh dijuangake meneh terus enak Mas. Enak. Bojoku ya mungkin bingung dimasake apa-apa kok enak. Apa tenan apa orang? Heeh. Suatu hari ki nyayurke aku ora cemplungi bumbu. Aku enak Mas. Enak. Enak piye wong bumbune ora tak cemplungke kok enak ngono jarane ketok le ngapus. Lah iya nek manten anyar kaya ngono kuwi basan wis tuwa sampean sia-sia nggawa apa kuwi? Wah, wong wedok kanggurane ngamplop penjempalik. Wong sampean ki ora jujur kok gawene golek dhuwit anggere entuk amplop ora keke aku kabeh. Wis tanggapan wingi sak yuta ya tak neke kowe kabeh kok piye to? Opa yo kur sak yuta kae. Ya men sak yuta kae. Lah sing kok keke nggon topi 500 kae duit apa? Oh nek kae duit sial hin. Oh duit tuh anggo sial barang. Sial lah wis tak delekke wis konangan ora sial. Bener. Diwaca. Iya. Siap dipun paos, Mbah. Nggih. Ya. Kowe Olehno kebacut mengo ora ning suarane. aja muni mengo. Lah ngopo? Ndak kaya lawang. Saking Bapak Suyadi Sumarno. Oh saking Bekasi Pak Di. Nyuwun lelagon langgam caping gunung. Alah. Dipun jenglengaken nggih. Nggih. Kangge temanten sekalian. Oh, nggih. Ah iki mantene menikmati wayang apa menikmati lainnya ya? Iya, enggak tahu. Ya ora ya jelas menikmati wayang wong iki mantene lanang ya bingung. Terus pundi? Ayo arep tangi Pak Riyono nglinting sakmene iki. Ayo manten saiki nun 1000 lho anu bocange. Nggih. Kowe digdoyo kaya ngopo, ambu kaya ngopo. Nek putrane dijabke terus disungkemi, le nangis mesti gugu. Oh. Mesti kemekelen Nggih nangis. contone bojo kula wingi. Trenyuh to?
Nggih. Anake dadi manten wah. Soale sing jeneng bocah kuwi wis dadi manten iki pisah karo wong tuwa. Nggih. Pokoke non sewu kasarane wis diwengku dening wong liya tak ucape ngono. Wan nangis wis pokoke stilik tak Trenyo. Aku mbiyen anakku dadi manten iki disungkem elingku nangis 3 dina 3 bengi ra meneng kok. Lho resepsine rak mung 2 jam. Lah ning kula nangis niku 3 dina 3 bengi ra meneng. Ya mergo trenyo. Ora mergo trenyo. Lah, Mergo pitukku 18 dibeleh kabeh. Siji sing mangan kok. Ayo kok sampean yo ngundangi wong akeh ya entuk sumbangan kok. Wong diomongi matur nuwun ya Mbak Cangek. Nyatane ya entuk lah sumbangan. ya nek matur nuwun. Titik 18 kok digetuni. Kaya Pak Riyono iki lho. Iya, nek kaya Pak Wiyono iki lek kagungan Sembodo. kersa mamber. Nggih. Soale wis cukup. Nggih. Ning nek aku nek ewuh ki golek batri kok. Yo, niku napa umum? Kok iso? Njuk carane piye? Lho carane aku ewuh to, ngene iki ana resepsi ngene iki nek wong jagongan iki loro tak tandur wong ning ngarepan tak kon-akoni wong jagong. Dinakoni? Entah ajeng jagung pinten yo? 3 dosa kono. Ajeng jagung pinten yo? 100 monggo. Lah kok sing 30 kono. Sing 30 kono iki maksude Lho prasmanane beda-beda no. oh. Nek sing 100 iki buahe semangka, melon, gedhang, anggur, ngono. Nek sing 30? Ya bangsa dondong, buat, seplukan ngono. Oh mesti bati, ewuh anggur ngono ki. Nggih tenan no, Mbak Cangek. Niku pokoke ngisi-isine nek bojo kula niku. Lah ngapa? Lah wingi ki ana wong jagung nuntun bocah kok terus mbok telepon sing tukang prasmanane ngopo? Ya jagon 30 kok gawe anak 3 ya tekor aku. Wih, napa nggih umum nek ngoten niku? Arep mlebu ya stop. Bocah ning jaba, aku ya ngono. Gandeng bocah melu mlebu aku nelpon sing jaga prasmanan, iwake delikno. Aku ya ngono kok. Tekor. Kok ngono kok ya arep. Mulane sampean ra disenengi tangga teparo nek carane kaya ngono kuwi. Ora apa-apa, yang penting bathi. Lah sing 100 iki tak tulisi silahkan menikmati. Heeh. Sing 30. Sing 30 tak tulisi duga-duga. Aku ya ora. Oh, pribadi. Ora ketang barewo ke do jotakan wong sak desa. Wong sampean iki seneng kok nang grendhe gawe nek kanca-kanca gur do titip nek seneng to. Ora do teko nek seneng to sampean. Nah, aku iki genduren upamane anake genduren ya aku kudu mijiran terus sing tak undang wong sing mriyang-mriyo lara-lara kuwi. Mangane ra akeh. Angger kula nuwun, Pak. Enten apa Pak Walu ya? Anu namung badhe dolan mawon. Ning anggere kula nuwun, Pak. Ngopo? Mangke genduren tenggen kula. Aku soalnya genah mangane sithik. Aku ya ngono wong lara. Ayo caping gunung. Ya, dibuka suasananipun ngagem caping gunung. Iya. Monggo Mbak Suhin. Saben wengi. Ora sudi nak aku. Kok ora sudi? Apa ya? Alah wong saben bengi ya repot. Mongko anggere caping gunung mesti ngarepe ngono kuwi. Ya sak karepmu. Nyawang Yo. Le mumbul kok nek kira-kira wis kesel ngumbal-umbulke wayang. Aku gur bola-bali diapusi kene wis mumbul malah nyenyet kok. yen memajang amung karo Dung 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 blang ora. Aja gawe kaget. nur kuning gogrok Telek. Ora telek. Ayo kuwi hukum karmane wong nek gawe tulisan duga-duga. kembang wae waton gunung
Apae? Ora gumun aku. Pengendang kok tok uncali lempung sikil iki ngopo? Ngopo? Tangkini tandong, kini tandong. Lah ya sak karepe to sak polahe to. Oh ya karepmu nek ngono. Kok malah ngajari wong pinter. Anggepe wong ngendang ki gampang. Wes gampang karemu ora karemu. Anggepe wong ngendang. Kalau ditantang. Ngendangi angel. Lah nggih kok njut rumasane. Iki mau bar kembang wae to? Heeh. Ayo Gek. Sapitan. Ayo. Pacitan. Oh pacitan to. Sapitan. Pacitan. Sarawi. Jana. Paling ora iki sampean wis sepuh ki nek ndagel ya rada arang-arang to, Mbak. Nggih. Buka usaha. Wah. Ya piye nek gunung ki sing gayung apa? Walang, apa entrung, usaha. Tukang cukur niku. Aja ngelekke kok ngono kuwi. Ngelok-elok wong Gunung Kidul Oh, kowe. ora. Lho Gunung Kidul ki ana walang, ana entrung, panganane Kyai Gunung Kidul saiki malah luwih top tinimbangane Tiwul. Aja Digawe usaha piye? Walang cap waluya. Lho. Entrung cap waluya engko gambar templeke mung digambari cangkemmu tok wis apik, Mbak. Nek sakniki Gunung Kidul Walang pun mboten enten Mbak Cangik. Weh. Pun gila kalih omone niki. Ampun ngomongke Gunung Kidul panganane iku nun sewu. Gunung Kidul ki apa to sing ora doyan? Gegremet apa wae to Gunung Kidul. Sampean yo Walang, putrul, ungkrung, ulan-ulan nganti tekan uler. Entek ning Gunung Kidul. Mula gegremet ki anggere dilairke ning Gunung Kidul ndredreke ora elok-elok wis genah tiba ning dunia wajanian aku ya Wajania. iya, jare sampean arep usaha entrung ya. wis biyen no. Wis ora saiki. Wis Oh, kuwi tak jukuk sing jaman biyen kok. Ya, iya, Ceritamu biyen kok. Nggih. Niku jane nggih sok dagangan zaman biyen ning sakniki mboten usume. Wah niku tenan kok. Anak-anake niku sakniki nggih tesih wonten. Ora jare biyen nek kirim teng adoh niku nggih, lah nggih. ngalah. Oh niku tau bangkrut kok gara-gara. Aku ki kok nyeritake. Heeh. Biyen ki nek sing jeneng Gunung Kidul ki nek sing jenenge Entrung Jati ki rak larang. Lah iya pancen iya. Neng Wonosari 15.000, neng Jakarta ki 500.000 sekilo. Lah nggih. Lah aku kulak 3 ton tak go neng Jakarta nganggo truk entrung kuwi mau bareng tekan Jakarta dadi kupu kabeh ngono karepe. Lah ning ya tenan to ceritamu biyen ngono kuwi. Lah terus sing do gawa baskom iki kula mboten pesen kupu lho ngono kae. Matur nuwun nggih Mbak Singa. Mbak Cange. Jenengane motke. Biyen le dagang kupu. Sakniki pun dadi uler melih. Nek ora tak dudahi memorine ta. Kadang-kadang cok kurukan suka teki barang ngono lho. Panas. Jare buka cukur barang sakniki. Oh ya ora sak isen, nyatane ya tenan kowe kok. Nggih Mbak Jange pengestune. Ning kula seneng lho. Lah niku lek iso tuku mobil niku rak nggih gara-gara dados Buka cukur niku. Nggih. Larise ra karuan. Mbok aja ngeler wirare wong lanang. Ya ora ngeler aku ki tenan sebagai bojomu tak syukuri lho, amdina iso nampa 500 resik. Ya pas kuwi pas Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Setu ki payu. Heeh, lah Untuk ngopo 500 minggu rane wong cukur. kok iso? Lek buka nang ngisor pelem tak tulisi tukang cukur rambut ngisor pelem. Terangane tulisane pelem ki busak bocah. Dadi kok minggu-minggu rane wong cukur ki ngapa to aku ngono. Oh, lha peleme busak bocah. Jadi tulisane tukang cukur rambut ngisor pelem. Peleme iki busak bocah. Tukang cukur rambut ngisor. Pelem. Aku ora ngabari aku ora ngerti ngono cukur to aku. Iya. Sampai ayo nekat maca tulisan kono ya cukur wae. Lah ke alate sik ora kuwi. Ora nganggo gunting nek aku. Lah nggo Nganggo oncor.
Ben Padang. Kleru. Asem. Ayo mangga, Mbak. Panas udan. Biasane kok nek muni panas ngono panas ngono kaya ora. Engko Dek sampean kelingan asiden zaman biyen. Oh iya. Asiden zaman biyen ki susuran. Iya. Ki jarene dlewer-dlewer tekan kene iki. Mbokmu gedhe kuwi. Oh to. Ora lipenan kok ngene iki teng bedingir ngono iki ora. Nganggo apa? Nginang susure semene iki. Jejelke kene karep panjenengan ki ora copot. Kayak muni panas yo panas. Angger bar bawa ora idune nglumpuk gak idu. Panas udan. Udan panas. Aleng-aleng Capek anggono. Loh, ki mau ana sing nyuwun lho. Ngerti aku. Mau Pak Panitia sing nemoni aku pertama mau. Mangke nek Mbah Waluya rawuh nyuwun jula-juli nggih, Mas. Oh nggih, niku tanggung jawabe Mbah Waluya. Nggih. Monggo kon ngalem gono sik kagungan kersa. Nah, Bakul empek-empek, juragan empek-empek. Heeh, karo kon ndongake temanten Kakung Putri. Iya. Ya. Nek kuwi masalah gampang wong aku wis dipesen karo Pak Wiyono apa bose iki mau. Piye? Jula-juli pokoknya beres. Selain bayaran dinas ada sendiri. Sip aku yang ngono. Ya apa lho aku ket mau cedak karo sampean ora ngendika ngono. Kowe kok aja cerigis tak golek sandang pangan malah. Lah aku ket nek kon ngapusi ya moh. Iki ora ngapusi iki bloko suta kok. Lah ning ora ngendika ngono kuwi lho Molek. Weh aku iki ora krungu. Apa iya? Wong ki nek budek ndelok. Loh, nek karo bojone budek-budeke. Kowe budek ki malah cok gawe guyu lho mbok cange. Apa? Mosok. Budek ki malah cok gawe guyu. Kok iso? Lah iya nggon aku wis tak critani kowe. Purunane karo makne gede budek. Makne gede nuntun sapi saka pasar purunane takon, "Tumbasan pinten Pak De?" Ora udan kok kanggo mantol. Antene purunane ya wangsulan. Weh lah murah tenan. Wo padha budeke aku ya ngono. Ya, mangga jula-juline. Oh, sida tekan jula-juli. Ah iya. Wes nane lali lali ya. Gabur. Ngarep nembang dadak. Jaran kowe arep bengi nganggah bersih kok. Tekek karo muni dadak otok-otok ya. Nah, aku nek muni ngono ndak sampean ora muni ngono. Iya, kalau anak tekak lorek. Oh, Pak Wiyono, Pak Tono sing pesen tekek lorek. Oke. Nah, apa, Pak? Oh, lah wis kagungan kersa kudu dipinangani. Lah iya, nek wis perso kok regane tekek pira ngono perso ya kuwatir wis. Sing Pak Wiyono mau pesen karo aku. Nggih. Parikane tekek lorek ning ora entuk diplesetke. Wah, bahaya. Lah wis pesenan kok yo. Digawani empek-empek sak truk. Empek-empek sak truk aku tekan jaba ya kruyuk wong pentunge wong akeh malah cilaka. Empek-empek ora tak pangan malah aku klenger. Sing apik wae kidungan iki sing apik ya di candi, sing ala guangan sing adoh, nek lucu ya do guyu, nek ora guyu berarti lara untu. Wis ngono ra wis kok. Anak yuyu neng dhuwur kandang. Yuyu kesasar. Aku nek parikan ra ketemu nalar ki mah. Lho kok napa? Saiki sampean tau weruh kandang yuyu kaya ngapa? Lho sampean ora tau nang NTB Nusa Tenggara Barat. Kandang ora mung kandang sapi, kandang mutiara itu ada di bawah laut. Lah terus nek yuyu? Ha ning dhuwur kandang kuwi mau ning isor banyu. Oh, dadi kandang-kandang yuyu to, ora kandang sapi. Ha iya. Kuwi sing ning laut ki uju yuyu. Lah napa? Kepitil. Kepiting. Kepiting. Ora, encen Mbak Cang iki arep ngendika ya kepiting. Lah ya kuwi iwak laut sing ora iso obah ya kuwi. Lah apa? Lah kepiting.
Ana iwak laut sing bodho banget ya eneng. Apa? Kembung wis cetha kembung kok ora mentas-mentas. Iki jenenge. Ana iwak laut sing ora gelem kelangan pulsa. Nah, Cumi. kok cumi? Cuma miskol. Oh. Baru tahu aku. Iya. Iwak apa? Ana yuyu nang dhuwur kandang. Kae tekek kecemplung blombangan. Oh. Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Bena bojoku elek sing penting pinter golek utangan. Duwe bojo kon golek utangan. Anggere golek utang aku duwe bojo semboyanku ora ayu kok anggere clemer kok. Iya. Kelembelan. Anggere cekel polisi tak odoke karo bojoku. Ya merucut kowe tak lengani saka ngomah. Dadi men lunyu anggere dicekel merucut. Tekek lorek. Nang Ayogya metu Wanasari Pak Wiyon. Pesenane ki tekek lorek. Tekek lorek. Nggih to, Pak? Loh. Wani pira ta jane? Gek karuan ngono lho. Nggih. Ya. Dosane sampean sing nanggung. Ora dosa. Wong kuwi parikan kok dosa. Upamane. Iya wis ra jaman men tekek lorek. Tekek lorek ndrase ireng. Arep wis tuwek. Arep wis tuwek. Sik iso ngalor. Ngalor karo menteng-menteng. Oh, senengane kok mulasuke ngono to. Ora mlasuke lah nek panyuwunane. Iki meng guyon ae. Iya. Karo mau sing mau. Nang Yogyakarta tekan Wanasari Pak Wiyono sugih rejeki. Amin. Iki acarane mantenan. Dudu mantenan. Ning iki ala mantenan supaya besok neruske duwe keturunan. Nyanyuwono ngarsane Gusti. Moga-moga bagya rinangkul suka basuki. Mangko gawe kalis uga lestari biyayine akeh iki wayang dinggo nglipur ati. Ayo dulur padha ndadonga seneng-seneng kandhe waspada. Aja ngilangake subasita sebab sing digelar iki budaya Jawa. Paling penak lak sing dadi manten. Iya. Jam 7 bengi lampune wis mesti paten. Manten kakung kakele nutup korden. Temanten putri gletrek ana ngamben. Lah ngopo? Penak sing lagi ewuh mung cukup lungguh kaya patih nunggu dawuh. Ora ngerti nek sing jaba padha kisruh. Tamune nganti mbludak kuwatir urung mateng lawuh. Paling penak sing dadi bakul. Nek rano mobil kudu wani mikul. Karo lengganan ra kena ngibul. Badhe sithik akeh suwe-suwe ngumpul. Paling penak juragan pempek. Kadang wadah piring, kadang-kadang ana lepek. Disenengi enom gedhe nganti tuwek. Dagangan mandruk-mandruk esuk mesti entek. Alhamdulillah. Iki mono pancen wis kesuwur. Dinggo lapangan kerja para sadulur.
iso ngliwet nyandrang uga nempur. Ayo dulur iki budaya tinggalane nenek moyang de jaman semono. Mula dulur ayo padha lestarekno budaya supaya lestari lan ngrembaka. Pancen rekoso dadi wiyaga. Lah ngopo? Teko dhisik ra kena ngapa-ngapa. Sopan santun iku lak kudu dijaga. Ngelingono iki lestarine budaya Jawa. Piye kok mandeg? Aku ambekan. Sampai le nyanggit panjenengane ingkang hamengku ganti ya cocok tenan, Pak. Ya iya. Bagi mau ora panempenak sing dadi manten ya wis, panempenak sing ewo terus juragan pek-pek ya wis, katon pengersane jenenge keng mundhut. Muga-muga dadi juragan ngene usaha tansah laris, lancar, kali sing sambikala iso mengrekrut lapangan tenaga kerja sing akeh. Ah sampean nek kira-kira butuh gawean ya sesuk sowan rene. Ora apa-apa aku ya iso. Ya biyen rek ya tau melu tukang bakso ki wis kulino to nek mung dodol. Ya wis nyek. Wis tau dodol bakso bareng. Nggih niku riyen Ya mung sejenis kok Mbah iki. Pempek iki ya sejenis kaya bakso ning ming gawe kan beda. Wah nek niku men diomong kula ya setahun nderek Pak Tono Pak Wiyono niku ya dodol banu pempek niku 5 tahun kula melu. Oh. Nah iya. Ning gandeng aku ki mbuh perkarane apa piye terus aku metu terus melu ning dodol bangunan. Ning ra utekku rek sik utek empek-empek. Ana wong tuku semen karo pakule ku ngomong niki jar mriki napa dibungkus aku ya. Mergo saking kulinane ning empek-empek kuwi. Sing tuku ya emploken dhewe. Nggih sing jenenge wong niku rak ya wonten mawon to klerune kalih napa nggih. Nggih. Uteke. Uteke niku mergo pakulinan kok nggih pakulinan niku beda kalih paku kretek. Niki terus ke Camping Gunung. Camping Gunung diteruske sik, mangga. Wadon wadon sarata lanang inumane banyu bening. Ya. Dek jaman berjuang jor kelingan anak biyen tak obani ning saiki
Isih ana cikalane to. Apa kidul arep klungguh. Lah iya, suwuke dawa kok njur arep lungguh. Terane nek gur cendak terane dawa suwuke. Iya. Nah, matur suwun. Sami-sami. Ugi wonten nawala. Ya, iki ya ana nawala sing diaturake, diparingke. Kasiran Liyo. Oh. Kula saking Pangkalan Bun, Kalimantan Tengah. Oh. Nyuwun gelang alit. Oh iya, diaturake mak. Nggih, monggo. Ya, mengko menika kantun kemawon gelang alit menika. Oh nggih. Gayeng-gayengan iki buri-burinan. Ya. Nggih. Ya saiki genti Mbak Agnes Yanandasari men jumeneng. Ya. Nggih, kene Nduk. Ya. Suhin, Nun, lungguh. arep ora mbok kon arep lungguh. Ha iya kok. Ngerti pamrihmu. Ya syukur. Niki Mbah tulung jarek kula. Kene Nduk Tahayu tak tulungi jarikmu kepiye ngluntrung apa piye? Waduh, ambune wangine ra elok. Wah, beda rusuhan. Iki lho Anu Suhin. jarekku ki lho Mas, mlotrok lho. Mlotrok karepmu ora karepmu. Kok ngaten to jenengan kalian Ora Gusti ngaruh kok arep sia-sia? ora ajarian. Ora jarian. Sembrono. Iya, kok njur ora ngaruh arep ora jarikan. Lah nek sarungan barang Iya, ayo. Cahayu kene. Pripun kabare Mbah Waluyo? Ya, alhamdulillah pokoke paringi isih iso kojah, mamah, Alhamdulillah. genah, isih ketemu bocah-bocah. Nggih ngoten niku Mbak Cange. Nggih. Semringah. Anggere nyawang sing nom-nom ngoten niku semringah. Karo aku mau ki biyuyut mawon lho niku. Oh nggih. Nah, to. iya, Jenis Man. mbok menawa jenis matane kok, Mbak. Mboten mawon jenenge matane niku nggih jane nggih iso melek ombo. Kula niku nek cedhak Suhin niku kaya dibanduli kiloan mriki niku kaya mengarep nutup. Ning anggere ngerti kok niki mbuh kok kaya dicengkal nganggo pentol rek mak jelas. Ya Nduk Cahayu kepiye kabarmu? Alhamdulillah saya Mbah. Iya, iya. Jenengan asrep mboten to Mbah niki lho mang demek tangan kula niki lho Mbah. Oh iya kene. Waduh. Kula adem banget e. Ora menggon tangan sing adem ketoke nggon geger barang. Iya to. Ya wah. Iki simbah ki wis ora kenal adem anget, Nduk ya. Ayo wis ora kenal adem wis arep mati. Ora ngono to. Ayo kaya omong dhewe. Ayo ora mong arep mati kok sampeyan ora ngono. Ndi bocah iki mau? Iki kok. Ini. Iki kene, Nduk. Wah. Nggih. Bing iki jane rak putuku to Mbok Cange. Nggih. Biyen dek cilik sing gula wentrah aku sing dulang aku, sing gendong aku, sing ngedusi aku. Iki barang gedhe arep tak dusi angel ora elok. Benjang kula genti sik ngedusi jenengan Mbah. Oh, Ya bener, tuna. iya. Ora kowe. Pripun? Pak kau. Anu, Lah nggih gentosan ngoten lho. kowe aja ngrungokke omongane mbokmu gedhe ya. Ora tegese ki nek piyayi kakung ki rak ya ora wong wedok ya. Lah ya tegese dek cilik iki sing ngedusi aku wong putu. Lah kene ora genti ngedusi lah aku rak omong, sesuk ora kowe nek sing ngedusi aku ngono. Lah iya Sapa? wis kaum ya ora ngedusi, ngawur wae. Lah sapa? Ngene wis ora sating clemong ndak ada. Kowe do ngomongno sing wis-wis. Iya. Aja tok kaya ngono kuwi. Iya. Ya, Nembang apa Nes? Nembang apa, Nduk? Nggih, mbok menawi wonten pamdutan lelagon. Ora ana pamundutan iki. Oh, derek. Kowe aja okoyan marep rene ya, soalnya kowe ndak aku dhuwur kok ndak marahi anu. Lah ya seadoh wae, Mbak. Ya. Ngerti karepmu. Arek ongak-ongak sumur to. Gen kula cetrau. Aku nek kowe ora tau ditimba kok. Oh, nggonamu mung kari tlatar tok kan. Wis senengane ngono kuwi ya. Iya. Ayo Nduk nembang. Ya. Nggih, engkang pelek barang mon. Heeh, pelok barang mungkin mau lagi slendro barange ron ditokke. Ayo, udah ditokke barange. Ayo. Sepinten mbah barange? Ya kuwi tintingane sepiro kuwi. Oh iya. Aku wegah rono kae kok. Ya kena wis piro. Ngene wae dhuwur lho, Nduk. Nggih. Duh Nimas Mus tika ning
beda karo mbahmu ku nek seru gur nek ngorok. Oh nggih to. Aku ki ya diomongke kowe ki nek turu ngorok, aku ki ya ngorok putuku arep nggugah aku ki iki nek upamane diesel niki drompeng. Aku Myanmar dadi nek turu karo wong loro ki Padha bae. Senengane kok lho ora ngono kuwi. Tresnan. Lah iya nggih suarane mantenan. Jos tenan. Suara kok ngono kuwi. Patut kene untune dipasangi laker. Lah kowe iki niki behel. Oh, tak kira pecahan laker. Ana ora gaul ya ngono kuwi. Raga tresnaku sondol wi tresnaku sondol wi ya langgam ngujiwat yo lelelo yuk
Mung tansah tak lalekke nanging terus ya lelelo wekasan pabuntaku umpamane sekar aja kang silayu dangdutke mak iya men kepenak lelo mangga munggah dhewe iso to? Men iso, ngopo to nulungi? Wong-wong tuwa ki nek anak putu kerepotan ki sok nulungi. Jenenge aku kesandung mbok nengke wae kok anggere wong liya sing eneng apa-apa gidol arak nulungi. Ora jungkel sisan. Kuwi senengane rak kaya ngono to. Iya. Iki anu Mbak Waluya. Terus pundi? Wau wonten sedulur kula, ya Mas Angger Sukesno. Ki arep arep nyumbang lelagon. Ya, ngono ya, Mak. Wah, iki wis MC pinter. Niki nganu.
Ketoprak ya akeh. Oh nggih. Ya, Lah niki nganggo lakon ceritane. Oh, nak ngoten. Nggih. Lakon apa? Lakon ketoprak. Totoke bengi iki yo ngenengke ketoprakan. Mas Angger, Mas Krisna ke ketoprak ampul ning ora awake dhewe ngetoprake nggo ngopo? Lha yo nggo wangun-wangun oleh. Niku men Mas Krisna munggah. Heeh. Ora apa-apa tok men iki adegan taman Mas Angger Sukisna iki Damar Wulan. Nggih. Terus kan Jasmara. Nggih.